Bah bumi bengkah, ombak anggunjak anggulung bumi, tsunami hanya abu jagat, saenggon-enggon akeh wong prihatin. Jagat ke bekan menandang, jagat ke bekan rasa prihatin. Sirping welak sernaning kang goro-goro, hanya lengi cuma duling sang ya puno kawan, dadya sarana sirep kang goro-goro. Iki apa iki? Lagune apa iki? Iki lagune Jomplangan. Oh, tak kira nek Glundungan. Lha apa ora utah? Jomplangan. Lagun kok dijomplangke iki ora utah apa piye? Iki judul lagon kok. Judule lagon iki lagu klasik zaman biyen. Wong tua-tua biyen enek lagu ya mung jomplangan, orek-orek, nah. Wari doyong. Nek saiki kan lagu-lagu gaul kan akeh. Oh. Kok bae iki lagu biyen iki. Ayo, ditutuk nih. Malam setu nonton wayang. Malam setu nonton wayang. Sing maune nesu dadi tenang. Kencur wadahi tenggok. Cek. Yen apa? Apa ki mau kencur wadahi tenggok. Terus bareng mancur kok bengok-bengok. Merdeka. Ya cek gawe kaget tuh wong ae. Merdeka ya merdeka rasa gawe kaget kancane kok. Lah ya semangat kok saking semangat. Sasi Agustus. Sasi Agustus dadi memperingati hari ulang tahun kamardikan sing kaping 78. Nah. Ayo. Siji, loro, telu. Merdeka. Merdeka. Bubuk kabeh. Ora nek sing nonton ta iki? Ya bubuk. Saking senenge. Saking senenge saiki iki ana jajah desa Milangkori saka RRI Surakarta sing makarya bareng karo Griya Titah Nareswari, Griya Budaya Titah Nareswari lan uga pemerintah desa Triagan Kabupaten Sukoharjo. Alhamdulillah. Sing biasane iki nek nonton wayang kudu nang kutho, iki nang desa ya iso nonton wayang. Tepuk tangan untuk RRI Surakarta. Iso sowan nang Triagan. Triagan senadyan to gedunge ya urung dadi.
nanging wis iso digunakke. Ya toh. Iki ambak-ambak urung dadi. Heeh. Ning Mas Gombloh kuwi mau. Gombloh iki sapa? Pak Lurah jarene Pak Pardianto. Oh dudu Mas Gombloh ta? Wala kowe iki cah iki ra tau dikuamplengi wong. Aja ngomong gombloh, gombloh kuwi karane jenenge Pak Pardianto. Aja gomblah gombloh. Lah kok malah kowe mbok unekke terus? Iya ya. Jadi nek pancen kondang iki gombloh. Mas gombloh, ki anu panggilan akrab. Iya. Nadianto urung dadi, heeh, ning disengkuyung warga kabeh. Iya. Mula sing urunan, heeh. Sing ngecor wae lagi wae iki mau ning kono wae ana sing mlenyok jian. Lagi nandake mergo nandake antarané kerja samanane Desa Triyagan karo Griya Budaya Titah Nareswari karo RRI iki RRI nyawiji supaya iso mentaske wayang wong ning desa Desa Triyagan. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. KDC kan Pak Pardianto. Nah, iki mumpung-mumpung ketemu Pak Lurah. Sekdes Pak Gianto. Pak Gianto. Bedes Pak Indra. Oh, bedes iki piye to? KDC ki apa? Kepala desa. Sekdes sekretaris desa. Ah nek bedes ketek. Bedes ki bendahara desa. Oh, Mas Indra. Sak ngertiku ki nek sing jenenge bedes ki mesti pesake. Kae kok pesake. Pesake ne. Nek bojone arep blonjo nang wong dodol sayur kae. Piye? Tangga-tangga kae bu bedese liwat arep blonjo. Lah yo malah mesak. Saiki jenenge kan wis diganti Kaur Keuangan. Bener. Mula iki aku arep ngumumke informasi dari RRI. Heeh. Buat warga Triyagan. Dan sekitarnya, dan sekitarnya. Dan seluruh bangsa Indonesia. Tuh bahkan dunia karena malam ini di streaming melalui YouTube. Betul, RRI Surakarta. Nah, bahwa besok Minggu tanggal 3 September dalam rangka rangkaian ulang tahun HUT RRI ke-78 Indonesia. Wi ono jalan sehat gratis teng RRI mulai jam 6 esok. Hadiahnya ra umum gratis, yo. Silahkan datang. Genah no hadiah kok ra umum gitu, malah sing arep teko ya wedi no. Bapak mau jelas hadiah ini sepeda gunung, TV, kulkas itu lah genah. Hadiah kok ora umum gitu. Saking akeh gitu. Saking akeh. Ono sepeda. Terus ono makan gratis. Kan gratis. Ono makan mie gratis, makan mie gratis. Terus neng kono minum gratis, gratis. Terus pokoknya gratis kabeh neng hadiahnya gede-gede. Engko nek tak omongke neng kene ndak ora kejutan. Oh, ngono. Kulkas 2 pintu depan dan belakang. Oh iya nek kulkas kok pintune depan belakang ya saking gedene karepe garung-garung iki motone ra pati cetha. Anggir melek lho wis. Mesin ubeng-ubeng ngono kae. Mesin cuci. Mesin umbah-umbah. Ah, mesin umbah-umbah. Mesin cuci. Lah cuci kira nek kutho. Nek Triyagan yo umbah-umbah. Po yen kowe nang toko tumbas mesin umbah-umbah ngono lah. Kuampleng sing dodol kowe malan. Lah iya lah nek wong ngarani nyuci kira yo nang desa ra yo umbah-umbah. Mesin cuci, heeh. Mula tetep nyengkuyung monggo benjang tanggal 3 September. Rawuh ing RRI rada esuk ben kedumat bareng seneng-seneng bareng sehat syukur sehat bareng lan mulih syukur-syukur iso entuk hadiah. Nah, itu. Lan uga informasi kanggo warga masyarakat seluruh Indonesia. Betul. Februari tanggal 14 milak negara Indonesia ngenekke pesta demokrasi. Pilihan, pilihan legislatif, pilihan presiden, ya toh? Jadilah pemilih yang cerdas. Betul. Nah, Indonesia iki wis do cerdas-cerdas kok. Iya. Milih ku ora mergo sapa sing ngewahi biaya apa-apa ning karaktere sapa sing dipilih. Nah. Bener. Sing penting tandange kaya apa? Nah, prilakune kepiye? Bener. Nah. Wi kudu diteliti. Iya. Dan jangan sampai golput. Mergo maneman suarane awake dhewe iki larang regane dituku wong pirang-pirang puluh ewu, pirang atau sewu.
Nek mung dinggo sak-sake. Lah iya mana. Padahal kuwi 5 tahun ke depan. Karena pilihan kita, pilihan kita dan pilihan Anda itu menentukan masa depan bangsa 5 tahun ke depan. Bener. Mula saiki mula ngene Mas Gareng. Piye? Dadi kabeh harus menciptakan situasi yang kondusif. Senajan beda pilihan ora sah padha pasulayan. Senajan beda sing dicoblos ora sah padha njotos. Senajan beda penemu ora sah padha padu. Arepa sing ngepiye awake dhewe iki satu atap NKRI harga mati. Satu bendera merah putih dengan dasar Pancasila. Mula iki mumpung ning masyarakat, ayo menghibur masyarakat. Pelok 6. Apa kuwi arepan? Nyanyi lagu sing lagi hit saiki. Apa? Ninggal Katresnan. Iki senengane Pak D. Sugimentono iki. Oh. RBN-e Joho. Lah kuwi mesti wong ora bener kuwi. Ora bener piye to? Tresno kok ditinggal iki ya. Loh. Tegese iki ngene ninggal Katresnan iki umpamane sampean kan pegawai RRI, sampean pegawai RRI terus purna tugas pensiun. Nanging tresnomu karo RRI kan isih ngantek teko pati. Ninggal katresna. Tresnomu tetep ditinggal ning kono. Oh. Ya. Mangga. Lah kok ditemu wong. Ditemu yo ben. Dados. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun tau nono windo nono tak enteni ing pucuke tresno balung nono bebasake wong katon katon sliramu wae sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa jalan teji taun nono windo nono
ing pucuke tresna balung nampa bekasane wong katon tan swiramu wae. Mau kene duwe kencanan. Terus ning Jaten kono. Kowe tak tinggal sik ya. Tak tinggal sik aku tak rampung to. Kocok. Gamelan wis mandeket mau kok. Lha nek gamelan aku mlaku ayo nabrake kowe. Iki tak tinggal sik. Petruk ki arep ndek kencanan. Enek kencanan ning Jaten dhewe aku ya pengen ndek perlu kok. Sik tak tinggal sik dilit tak metu kencan aku sik. Kowe iki arep ndek perlu apa? Lah yo wong saiki kahanan koyo ngene. Saiki wong barang-barang ki sarwa angel. Golek duit yo angel. Aku ki rono-rono anak iki wis arep sekolah meneh. Wingi awake anget blas kok gak duwe duit. Aku ki pikir karepku ki nek mbok menawa kowe iki iso nulungi aku ki adimu. Loh. Aku ki kepengin yo wong jenenge ditangi bocah arep sekolah pengen tuku sepatu lho ra iso. Butuhmu pira? Yo nek enek iki kok sak yuto apa 500 ngono apa cukup ora kurang? Iya wis cukup kowe pokoke kowe atone aku anakku iso nganggo sepatu anyar kok iso sekolah wis cukup cukup. Ha ya wis nek wis cukup ora usah golek utangan. Tekle iki tegese cukup aku ki iso anakku ki kok iso seneng atine sekolah ki arep bakale arep junjung derajating wong tuwa syukur-syukur iso wujudke cita-citane ki ana dhuwit. Neng iki dit mlaku. Duwe dit mlaku ki ora nabrak-nabrak apa piye? Duit iki nganaki ngono lho. Lah lek ndek bojo kapan nek ndek anak barang kuwi tegese iki bungani. Gelem ora nek ora gelem ya wis. Kok sik karepmu ki kepiye? Karepe kepiye? Butuhmu pira? 500 wis, 500 apa 600 apa 800 apa 1 juta nek sang eneke ngono. 500 wae. 500 engko kowe balik kene nang aku 600. Ora masalah wong aku ki penting iki anakku ki iso sekolah iso seneng iki wis wayah mlebu sekolah gone. Ji. Loro. Telu. Papat. Limo. Enem. Pitu. Wolu. Songo. Sepuluh. Alhamdulillah. Sesuk anakku iso 500. Ayem matine iso pengin tuku sepatu ki tenanan. 500. Heeh. Balekmu pira mau? Lah aku kudu balekke pira? 600. Ya ora apa-apa pokoke watone anakku ki engko iso tuku sepatu, iya. Iso atine seneng mangkat sekolah iki karo kowe adikku. Lah iya wis ngerti kabeh. Sakmiliki do ngerti kabeh yang gak kowe sengsara kuwi ra aku ra yo melu sengsara. Aku kudune ya kaya ngono. Mula gandeng aku ki mesake karo kowe. Piye ya. Nah, ki mumpung kowe nyekel dit, ki mau 500 ah. 500. Nah, mbok balekke aku sik. Utangmu kari 100. Nah, ngono. Ya wis pokoke watone anakku seneng lah alhamdulillah mingkari nambah 100 sesuk anakku iso seneng anakku iso sekolah lan koki aku ki iso wah alhamdulillah tenang aku bejo-bejone uripku ki ora kaya bengi iki lha piye anakku ki ra lange heeh kepengin sekolah ku iso kaya kancane tuku sepatu-sepatu jebol terus aku ki nyilih gareng. Nilai duit. Nilai duit 500.000. Lah kok yo garengi kancane adine lanang iki susah ki yo ngerti. Disili 500 iki jreng langsung diwehke. Alhamdulillah berarti kowe sesuk iso tuku sepatu. Iso tukuke sepatu yo ora ning yo men gampang enteng. Enteng piye? Balik kene 600. Dadi anake 100. Oh, anake. Yo ora apa-apa wong ki lagi butuh kok. Kandhane wong butuh ki tenan kok. Tenan kuwi wis tenan. Dadi aku ki sesuk ki wis tenan anakku wis seneng. Dadi kowe nyilih 500 nganake 100. Baliknya ini 600. Lah terus dite ndi? Dite apa? Lho, kowe ki jare nyilih 500. Agareng ki mesake aku. Mergo aku ki nyambut gawene wong, kowe ki nyambut gawe ya ora pati cetha. Heeh. Ki kok timbangane kabutan 500 e gorene kowe kare utang 100. Dadi kowe kare utang 100. Heeh.
Ki nek ora dine sing butuh ki ora tenan disili kuwi. Celuk, tak kandhani celuk. Kowe iki diakali gareng. Kok diakali piye genah kuwi bar tak etung ngeketan iki 10 cacah iki piro? 500. Lah iya 500. Kowe utang dhe tanggo apa? Nanggo nukoke sepatu anak. Lah terus saiki dhete endi? Tak balik ini garing, ngari utang 100 aku kuwi. Terus kowe gak iso tuku sepatu? Sesuk. Kotrok. Kowe iki diakali diapusi. Kok iso diakali wong genah? Oh. Reng, ini. Iya tau. Wah, wong sugahi melakunya ya beda. Ini kan gareng. Apa? Aku kepepet butuh iki. Lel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 
Lho kowe ngerti mau wis duwe duit. Meneng wapuk. Iki kan apa? Tahun ajaran baru. Anakku kan mlebu SMA. SMA gratis, gratis tuku seragam karo sepatu butuh duit 700 ngono. Nyileh duit kowe 700. Nyileh aku. Heeh, nyileh 700. Abagong kowe jek utang aku 100 lho. Garen ki duwene 500 mau. Menengoh. Aku kurang aku kurang 100 lho. Iya. Aku nyileh duit 700. Aku kurang 100. 700. 700. 0 4 6 7 8 9 10 11 12 13. Telu lho nyok. Ki pira ki? 5. Ki pira? 5. Nah, wis 100. Ki pira? 5. 5. 5. 200. 200. Ki saben sakmene ki 200. 200. Ki 200. Heeh. Ki 200. Berarti kabeh pira? 600. Kari nambahi 1. Sik sik sik. Atak setrum cangkemmu kok. 150 to iso 500 ki lho. Duit-duit ki ngene lho. Kuwi pira pira pira? 150. Aku wis lak butuh tenan. Anakku ki pengen tuku sepatu karo tas. Iki tau 700. Nah iki onane mung 150, 300, 500. Duwene iki mung 500 wong kuwi mau. Duwemu mung 500. Heeh. Meneng sik. Wis kurang 200. Dadi iki aku kan utangku 700. Heeh. Kowe duwene mung 500. Iya. Berarti kowe jek utang aku 200 ya? Bener. Nah. Dadi kowe nduwe utang aku 200. Nyawa iki tak balekke, kowe ini utangnya 200. Oh iya no sukedet kok. Nah. Sah. Berarti kowe wis ra nduwe utang aku. Blas. Kowe nduwe utang garing piro? 100. Disaur. Matur nuwun ya Allah. Saur, saur. Wis, lah iki aku ki nek ra wong apik iki ya kaya aku ngene iki. Nah, kowe wis ra nduwe utang aku. Lah ya sah. Sah. Iki ganjeng jek 100 dienggo jajan wong loro ya. Ayo ayo. Beres no. Sik. Ngopo? Ki mau duitku ki 500 lho. Duitmu 500. Heeh. Aku njileh dhuwit 700. Heeh. Kowe duwemu 500. 500. Berarti kowe njek utang aku 200. Ya wis, iki tak balekke. Utange 200 gorene. 100, 200. 200. Kowe utang garing piro? 100. Disaur. Sah ya, Kang. Sah. Wis aja ditagih meneh. Ora. Ayo jajan ning lapangan Ngoro Tengah. Ayo beris, no. Ayo. Sparek pokoke. Beris, no. Anu wae, piye? Sing 100 kuwi, heeh. Sing 50 iki tukokne mercon. Heeh. Sing 50 iki tukokke apotas. Lho apa? Ombenen. Kene. Apa iki yo ngakali adimu kok. Kene wong luwe-luwe tenan kok. Sik. Iya. Apa? Mercon. Oh, mercon. Rezeki anak soleh. Tanggal 16 September turnamen sepak bola Trisakti Fans Club. Oh, niki okay. Sekedar informasi. Informasi. Di tanggal 16 September nanti ada turnamen sepak bola Trisakti FC. Matur nuwun. Pak Pia mantep. Oh, adai. Didum. Eh? Didum. Didum. Iya, no, iki no. Ya, wis. Ya, Kang. Paro. Gimana untuk kiriman? Alhamdulillah. Ha. 16S Turna. Ya. Trisar. Ngapa? Wes pas toh.
Lah ya pas to nek 100 didompong telu 16 esturnar trisar. Iki tanggal 16 September ana turnamen sepak bola Trisakti. Trisakti. Ki entuk kok ngendi? Ki mau ki aku nang guru ya seming kare iki. Ya kok ya wong lek lim laku-laku rono-rono ki nek ora madang ra ya ora kepenak. Lah terus ngono dipamong telu. Wong telu ya ora cukup. Ya sak cukup-cukupe wong kene iki lagi prihatin kahanane. Sing ngedom aku. Piye? Aku ndoke. Engko sik, kowe tahu. Tahu. Ndoke aku, kowe karak. Adil ta? Adil. Nah wis. Isih akeh ling lae Mbah Ginah nek ngene iki. Ya piye njalukmu piye njalukmu? Wis saiki ngene bae. Piye? Ganjeng panganan ya mung semene. Heeh. Didokok kene bae betah-betahan, topo. Sing topone betah engko sing mangan. Wong wong ki nek kepengin gayuh gegayuhan sing luhur ki ya kudu prihatin. Kudu prihatine. Rengko nek ana wong takon piye? Nek wong takon betah-betahan, kowe jawabmu gedek. Aku mantuk, kowe meneng wae. Wis. Dadi ora entuk omong, gak entuk ngomong. Aku mung gedek tok. Gedek, aku mantuk, kowe meneng. Oh iya, ayo dimulai. Aku nek gatel, gatel kukur-kukur entuk. Sing penting ora ngomong. Ora ngomong. Dimulai. Kekuk-kekuk-kekuk sak dulit tomem. Mau pating regecekan do pating daleming. Eh, tole mumpung bendaramu leret. Iki wayahe madang tole. Emane-emane disak wong lo piye. Senangel tole kok ditok ewe. Nonondok ono tahu. Iki umpomo sing madang bapak no entuk tak boleh. Iki kira-kira di maem bapak kowe resu apa ora? Iki anakku sing ragil biasa. Ken ngono. Tole Bagong. Iki ana pasugatan setakir. Nek didom wong papat ngono kira-kira ora cukup. Iki mandek ana wetenge bapak iki mung sisil. Sing madang bapak ngono entuk apa? Tole. Neng tandane nyarujuke. Coba iki tak cobane ya tok. Iki jenenge tahu to le. Suwe opo? Oke. Apa dole? Ora. Anakku sing paling becik. Sik. Nyap iki. Kuyi. Ora dole. Kuyi. Sing klek kok malah kowe. Biasane ngamun. Wes bar. Mo, iki wong tuwa ora nyebut. Wong anak-anakmu keluwen kok wong tuwa malah
sing luput ki sapa? Iki mau lagi lomba. Lomba betah-betahan kok. Iya, wong dienggo isih pengetan 17 Agustusan kok ya. Teko-teko nunak-nunuk. Madang. Ora ngerti tata. Lah, bapak ora dikandhani nek. Dikandhani kudune ya tanggap. Sing ngomong kalah. Ora entuk iki. Lah mau ana sing tak tarik. Aku ki nek ditakoni sapa-sapa gedhek. Nek aku mantuk, aku kalah. Ngono. Lah kok malah payora luput den ngono. Le nyatane Bagong tak tarik yo meneng wae. Ngono sarujuk. Lah iya. Wis tak baleke. Oh. Sik landoro ndi to, Pak? Kembaramu ki lagi. Semune ki ana wigati Kang Sing. Oh, ngono. Ya kayak-kayaknya pinggir ke Pak, pinggir ke. Wong ana ya malah. Kang. Nah. Bendoro rapuh. Wet bau kendel mawon den nek. Nek putih iku didangu enten perkawis napa. Kan nek kula ajeng dipidana niku kula niku mang gantung. Lho, kok malah anake kon gantung iki lho. Nyak ngopo to, Gong? Kowe iki ngopo? Iki ngopo? Ngopo? Ndoke nyereti. Iki sae. Kulane. Piring-piringe nyadong dawuh ndoro. Nyadong dawuh ndoro. Eh, Pak. Wah. Kula Den. Nggih. Nolo Gareng Petruk lan Bagong. Nggih, wonten dawuh. Nggih, wonten dawuh, Den. Saka ing kasatriyan Madukara. Ndak kanthi tumuju ing tengahing wanawasa iki sayektine. Ana bab kang bakal tak andharake kelawan Kakang Semar. Nggih. Muni dhewe kok. Agek wigati lho. Wigati ki nang wana sapa? Dawuh pengentikane Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, mewah Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Kinarya sarana kanggo sesaji Raja Soya kudu nganakake sing jenenge Maisondanu utawa Kebondanu kang pancal panggung. Lajeng kersanipun? Kakang Semar apa nyebutan? Papan dununge Kebondanu kuwi dumunung ana ing ngendi Kakang Semar? Sanget menika wonten wana Setra Gandamayit. Krendha Wahu. Wonten Kandawa. Kandawa sangyan oleh. Wonten wana Kandawa, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar, Nala Gareng Petro utawa Bagong. Nggih. Ayo padha digelak lakune tumuju ing. Oh, ngaten. Nggih. Monggo kula dhasaken. Kesaken dawuh. Iya, kesaken. Ya nyalah Kandawa, Kang. Surang trapes. Kang Riban bil pepondotan kakupet pendalen ateng wauto sanga peke kumrekut